Kanca-kanca kabeh, dina iki babagan kang disinaoni yaiku ngenal cerita wayang ngenani paraga Pandhawa. Nah, di bab ini kita teman-teman semua akan belajar salah satu dari Pandhawa. Pandhawa itu ada 5. Nah, kita akan belajar satu dulu, yaitu Werkudara. Nah, Werkudara kuwi kanca-kanca, Werkudara kuwi kesatriyan sing saka Jodipati. Jodipati iku sawijining kesatriyan kang ana ing negara Amarta. Werkudara iku putrane Prabu Pandhu Dewanata lan Dewi Kunti. Werkudara iku putra kang angka 2 kang uga disebut Panenggak Pandhawa. Sesebutan liyane ya kuwi Bratasena, Bima, Bimasena, Haryasena, Banyusiwi, Jadal Ambilawa, Kusumadilaga lan Jayalaga. Nah, kanca-kanca, Werkudara kuwi duwe guru sejati kang asma Dewarusi. Werkudara garwane enek 3, yakuwi sing utama Dewi Nagadini, kaping 2 Dewi Arimbi, lan kaping 3 Dewi Urangayu. Putrane Werkudara uga enek 3, yakuwi Raden Antareja, kaping 2 Raden Gatotkaca, lan kaping 3 Raden Antasena. Werkudara duwe pusaka aran Kuku Pancanaka. Kuku Pancanaka kaping 2 Gada Rujakpala, kaping 3 Gada Lambitamuka. Aji-ajining Werkudara yakuwi Bandung Bandawasa, Ungkal Bener, Blabag Pangantol-antol, lan Banyu Bajra.